Pencitraan foto nganggo tas-tas mewah, jebule gur nyewa. Jan. Nek wong zaman saiki butuh pengakuan. Butuh ben diakoni dadi wong sugih. Mana? Masa gaya elit ekonomi sulit. Prinsipe wong-wong saiki yo kayak ngono kuwi. Kuwi prinsip sing gilani. Nek isone mangan gur telo rambat ya mangan telo rambat ae lur. Rasa gaya-gaya mangan mewah-mewah nang kafe-kafe, restoran mewah. Tapi hasil nipu. Wis oke kan kasusé wong BPJS nih, budget pas-pasan jiwane sosialita. Gur nggo butuh pengakuan ben diakoni nek kaya wong sugih. Nggo apa sih ngono ku? Miris wae. Wong ku nek urip apalane ku enak lur. Wah. Ora usah pencitraan. Wong urip ora perlu pengakuan lur. Yang penting nyaman awakmu dhewe. Ra ngrugeni wong, ra nipu wong. Rezeki halal. Wis ngono ae.